sukses apane? Opname bojomu. Opname mbok pamer nang kene. Lah 5.000. Ya. 5.000 energen ngene iki. Oh iya, gak apa-apa wong kene nek gelem sarapan ngono kabeh. Mbok yo didolekno sarapan sing apik-apik. Tapi apa Kon ngekeki contoh-contoh sing bojo nrima kok. iki Markeso iki lapo. Pak, lapo nek? Ndok emak kan to? Kon wong tuwek kok iso mbok eret-eret. Gak bare terpe ngene tok. Lho. Toh, wong tuwek iku dihormati, disungkani. Nek perlu diunggul-unggulno. Lho. Maksudnya ngene lho, masa wong tuwek iku kon sing iso njunjung dhuwur mendem jero. Wis tak pendem jero. Arek iki. Iya, Mbok pendem pirang meter? tak pendem 20 meter. Kurang jero. Pira? Kacau. Wong kok apa siji? Apa? Kon ndelek bojo nek tengerane piye? Ana andeng-andeng, ana wulu. Nah, keliru. Klirune yo Klirune? nek ndelek bojo perawan. Iya. Iya. Nek ados do blumbang, Ha, tinggian. Topok. Sret. Aduh, blung. Iya. Nek brus rondo. sik. Wong wedok begitu nyoplok nyemplung blumbang. Bleng. Pokok atik brus Rondo. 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 Apa sebabnya kok rondo? Ayo. Apa sebabnya? Apa sebabnya kok ngebrus? Ngol kok ngebrus? Soalnya rondo. Rondo ada anaknya piro? Lah anake 17. Tadi brus. Iku nek rondo. Ah. Lah nek nengeri perawan. Lah negeri perawan. Yo. Bawat blek cek sret truk lu kok balang. Heeh. Nek iku perawan. Iya. Aku wis tau. Tak dengke ana arek wedok. Apa? Nyoplok kelambi. Nyemplung blumbang. Bleng. Belang. Gak mbekutuk blas iki. Oh, arek wedok bongko iku. Lek, aku yang ngono tau sih. Bojoku lalau kamu. Wayahe malam pertama bingung anggitmu. Apa? Bingung gelek bolongan bingung. Gampang bolongane. Carane. Carane ngene. Ya. Bojomu turu blek. Plak. Ya. Ana tinggal titik. Ya. Srit. Incengen. Nah iki apa? Langsung gelem ge. Seret. Wes, bojomu iso biar nang sumur bededengan. Untung. Iso. Apa? Rame-rame. Iki aku oleh tanggapan. Tanggapan. Iya apa? Tanggapan apa? Lodro. Ji. Kamu nanggap lodro kok niku entos ah. Campur ketoprak kok. Campur ketoprak. Terus ceritanya apa? Ceritane Joko Tarub. Joko Tarub. Iya. Joko Tarub. Iso akon. Kamangka lodro iku ana gamelane, ana sing nabuh, ana sing crita. Iki campur ketoprak. Lah iya. Sing nabuh ku sapa? Lho anakmu. Aku sing nabuh. Iya. Lah iki. Iki ya nabuh. Aku nyuting e lho. Hah? Nyuting e. Karena lo jengki kok syuting ae. Nabuh iku mesti gak laras aku jelas. Ngono. Job-jobane piro? Wah, 75 juta. Lu. 75 juta. Juta. Lah aku bagian nabuh. Nah, mau bagian nabuh. Iya. Nemung. Nemong. Aku apa? Ngegong. Ngegong. Piye unine gong? Aduh. Lah ya gong iki kok udan jeblas iku. Kon gak tau ndelok lodruk kaya apa kon niku? Aku gak tau nglodruk. Gak ngono, urune gong gak ngono. Ya apa? Urune gonge ngene lho. Klening. Lha iya. Kan ku ndele upo ta kon. Nyene gong ya apa? Nyene gak tau ro wong loro iki. Unine gong ngene. Ngene kene. Kacau. Ya. Kapan? Nah, kowe mrene ngene. Wow. Si, cacan. Wow. Kayak ngemut permen. Ceritanya apa?
Ceritane Joko Tarub. Joko Tarub. Joko Tarub. Loh, Joko Tarub? Iya. Aku dadi Joko Tarub aja sih. Lah. Apa? Joko Tarub kok duren aja. Lu ganteng ini tuh Joko Tarub. Macam apa potongane kok supil. Wah, kedukuran jelas aku Joko Tarub. Kedukuran ya. Salah aku. Salah. Lah sapa? Wah, jelas aku ganteng ngene. Sapa? Aku dong. Potongan koyo kendi kok. Potongan pocok bongkot gak ketara kok dadi Joko Tarub. Terus katene sapa sing dadi Joko Tarub? Sapa kira-kira? Iki. Sapa dadi Joko Tarub? Sapa? Aku. Sapa dadi Joko Tarub? Ape? Aku. Sapa tadi? Aku. Wah. Foto tunggal iki lho. Hei, iki lho ganteng dukur gak dadi Joko Tarub. Gede dhuwur ganteng gagak gare gak pantes. Apa? Kon ku milih Joko Tarub. Iya. Sing oleh Tarub ki awakmu apa aku? Oh iya ya to. Sing bayar ki aku. Seragane iki ya to. Saenakku aku jago. Iya iya. Joko Tarub kok irunge koyo sadel. Lu enak ning ngabuk kaya akeh. Kacau. Joko Tarub awakmu. Wis ngerti carane main ludruk ketoprak iki. Lah ora ana sih. Ana gamelane. Ana. Ana tanda-tanda ya ada-adae. Karo piye? Ana ngene. Dadak nunge onge ne no ne no ne ne. So, maka ngono latihane. Ya apa? Dinto tak tung. Tong tak kentok. Ne Nah, bak. Kan nomor. Pokoke engko awakmu sing dadi Joko Tarub ya. Begitu ono ado-ado, dadak metu. Iya. Bisa? Wis seru. Bisa? Bisa. Dadi Joko Tarub. Brain ono to? Latihan sik ta? Hah? Brain ono sik. Rene sik ta? Ya iya. Kok dibraine? Iya, kocek ketok ganteng, Joko Tarub potongane koyo tumbuh mengkurep ngene. Lho gak apa-apa ya. Lho, Iki dibrain Joko Tarub. brain ono Joko Tarub. Iki kambing sapa sih? Iya. Ah, aja ngono lho. Kok dadi Joko Tarub sih? So, Apa? Joko Tarub kok kurang gizi ngene. Hah? Joko Tarub iki kena kena pandemi. Joko Tarub Ya apa? Seperti gane ambek kae ne. so, Joko Tarub iki cakil mangan NBG so. Aku makan gizi. Iya ya. Aja. Kan ya. Gak oleh. Kacau. So, iki Joko Tarub temenan so. Iya. Sing bayar kok. Iki ngono kembarane Abah Karjo. Iku ngono papane Budi Wijaya. Ojo iki kok. Heh, Ojo. manuto, manuto ta. Oh, manajo. Pokoke tok ganteng. Wah, kacau ngene kok lorot. Gak apa-apa kita titik. Cepet sih. Otaknya. So, Ayu, kaku penayu. so, Joko Tarub panutok. Meneng ae ta iki dudukanmu. Ah, berkate sulap aku. Iki lu sadar. Tambah ini Joko Tarub. Waduh. Aku isis. Lambine kuat. Kowe Golongannya keliru. Nah, Joko Yusuf. Joko Tarub kok ngene ne. Benar so. Benar. So, Tenakan-nakan wis iki. Aku. Kok jawar so? so, so. Menengo sepenting Lagi diceluk agak krungu nyumpet piye. kok tekan kak. So, kita malah boten arep kok. Cek iso. Udengan. Ah iya. Ayo, dengan. Aku mendeli iki. Kok sok sing kak? Keliru lho, Sok. Ito. Ayo kelat baune. Kelat baune kok mesti situ. Ini wis itu kali ini. Alah, bisa kelet.
Balik baru tadi nih to. Lah iki iso. Wapi iso. Wapi. Wes. Meripat kok ditaleni lho. Batu. Kato. Ya. Cinta. Gak mentolong ana Joko Tarub kok ngene. Jane pangan aku kresekan keting. Joko Tarub kok cacingen. Amben ata teko nek metu. Waduh, ganteng rek. Waduh. Sing orang kenal. Ya. Sing orang tepak-tepak. Ya. Yo aku jangan nih. Joko. Joko apa? Joko Tarub. Joko Tarub. Siarno to. Seno. Lakon dalu menika ngono. Nggih, para hadirin dan sekalian. Ya. Malam hari ini Lodruk begitu masa. Lo terus sing apik. Copra. Baik hadirin, malam hari ini Ketoprak Mangga Budaya akan menyaksikan dan menontonkan yang judulnya Apa menontonkan iku lho? menang taso. Menampilkan. Mendelokkan. Malam hari ini Mangga Budaya akan mendelokkan Anu tae. Menampilkan. Ketopri. Akan menampilkan. Baik hadirin semuanya, malam hari ini bersama kita Mangga Budaya akan mengadakan sebuah lakon yang berjudul apa mang? Apa? Joko Tarub. Joko Tarub. Tarub. Joko Tarub. Selamat. Menyaksikan sampai paripurna. Ayo so, mulai so. Ding tok tak ketok tak tok ding tok tang no Iki silake. Ji aja ndak kono ndak ana lho engko ono ji engko nek ono dodo dadak tuh wis roa ana apa Ru tak. Ya. ya tak kon gongen lho Ono apa? Aku gong. ya Iya kok. Pokoknya aku sing ngegong. Ya. tak gantung tak gentak tak Guru. tak Rek. Ayo Joko Tarub metu rek. Sing Joko dadi Joko Tarub rek. Susuran tak Diakrek. Sing Susuran Joko tak Tarub. Lho tambah badok. susuran ngene melok ketoprak badokan dok Kok wis dadak ping 3 tambah badok. Lho, iku mah dadak. iku wis dadak wis lho cak ya Wes, beku. dorong Lah aku mau dadak. Tak. Kok sih tenan. Pokoknya dadak metu. Ya, Ayo. dadak metu. Ya. Jadi pajak kajian. ya Menang. aku lali kadane ya jono mang lho Ayo terus no. tak gantung tak ketok dang tok Cinten sing dolenan kethek wong bos. Jere kon metu. Ya metu ya gak ngono sing gagak. Sing gagah ngono lho. Ayo ngono.
Ngono iku iso tas. Senep perkara kanca. Pengen Safira. Ayo. Nah, Kok nek gak tak ganti sih kok. kok gak enak. Ayo. Kayak pajak gak jelas iki. Lah nek jelas dudu panjat iki. Ayo. Ah. Wis tabono dhewe iki. Ding tak tong tak no ding tak no ding tak no ding tak no tak no ding no ding Wes kok ora iso nabuhi kok. Lah aku lak wis ngomong, gak iso nabo. Tapi aku duwe kanca-kancaku. Oh, ngono. Tak tabuhi. Ya, wis ora sing jopo. Iki kancaku tak arep terus ya apa ceritane? Nah, saiki karek anu. Apa? Nawang Mulan. Heh? Nah, Joko Tarupi aku tak karep Nawang Mulane. Kok njaluk nama mula sing model apa? Wah, sing ayu kok. Sing ayu, Aku elek, aku Nawang Mulan kudu ayu. memperbaiki keturunan. Jangan baik keturunan. Saya apa? Wong elek, sing ada ayu. Ya. Iku perbaiki keturunan kono. Cacat. Hei, Terus apa pari ya? Tak dolekno. Iya. Nama mula sing ayu ya? Ya. Ade mana? Ade itu nanti ya. Wah, Nawang Mulan kok enek sisike. Siapa blorok? Wes, kene tak dolekno nama mulan. ya tak geleno. Sabar, mari Nawamulan teko. Jeneng Pak pesawat. Itu. Nawamulan naik pesawat. Joko Tarub gak iso ngadeg. Lah iki lho, Bu. Lho, Bu. Iku agaknya kaget. Asli turunan lowo. Londo. Rondo iki. Lo. Bisa kaya Pak Luhan. Iku ngono Nawamulan limited edition. Yang tadi apa? Hah? Tadi apa? Yang dadi pendoso. Ngubur ngonak. Kan dadi nama mulan. Enak-enak aku mbantar dadu lah pembok seret rene. Ayo, Bu. Iku paling dirojos kayak iku ada. Masa? Lho lah ayo sih. Ayo. Nah, ngene. Nawang Wulan Gedripen. Ya. Cek dadi nama Wulan ya apa? Lah engko cek sama mbek Amrip kok tak ature. Ya, Jane cek enak. Ya. Saturan loro. Ya. Kabeh ya. Ya. Jembek aku. Apa saja? Kenceng kowe wong kenceng. Macane aku ayu. Ayu apa? Awak loro. Gendelut. Buktine aku munggah dikeroyok wong sakmono akeh. Dikeroyok? Dikeroyok. Di apa kok? Mie. Mie apa? Iki lho dadi apa? Awakmu tak dadekno Nawang Mulan. Ah, aku wong modern kok. Awak kok ini dadi Nawang Mulan iki ketoprak oleh tanggapan iki. Aku dibagi piro, bayaran piro? Bayaran piro? Bayaran 350. Mau gak budal? Mulai ae, Po. Mulai. Tak tambahi. Piro? 200. Dadi 550. 550. Cakep ana 600. Ya 600. Gelem aku. Gelem. Tapi aku gak ro carane. Nah, carane ini. Kok nek tak tok tak Tarane nanane dadak metu kaya aku mang. gak tau metu belas sumpah. Pancene musuhmu padha lanange. Metu tekan ndi? Metu nandi? Metu nang panggung. Aku kena robongan. Ya apa tandai mau? Tandai tekakmu ya. Nah, ngono. Tak tok tak. Nanane nananun dadak awakmu metu. Ya apa gak krungu? Dobelet melok ludruk. Dadak pokoknya. Dientuk. Orane nanotun tadi dadak. Oh, aduh. Aku nduk kono tak kono Kuburan ngono. cerewet iki.
Nek dina robongan kuno. Berarti kono ya? Heeh. Ya kayak kiri nih. Tak tok tak nana din tan den tatu den dadak dino tangon dadi tangon dino dadak nadino tangon dino dadak tangon dino nadun dadak kuat nang kocan didoni temenan iki bocah sakjane iki pegel kok kon ngenang ngene mikir gak krungu teko kono ya gak apa-apa krungu dadak nang muser berarti muser iya dintak tok ngene dintak nanun dadak entala dino tak lu ada putih beliung ayo sampai muser sih di masalah metu buku ngene lho ngene dadak ya ngomong muser langsung keliling patrol ta keliling tak tok tak nalale nandun jadak nadi tadi dino ngani ada jadak nadi tadi le sang ayo nana tuh jadak ayo kakak kita gak Kalimantan deh. Joko Carupe Nawang Wulan katene numplek Mun dintak tok tak ngene jadak dintak nedilarung jadak jadak andelun tanenin jadak jadak enggak lawas mekelele salah tak tengah lawas eta buan gamelan Nah sendang ya Cak.
Lho kok ana sendang cek apike kaya ngene. Aduh nggumun nang kayangan gak ono. Kebelek aku. Ternyata pipi. Nguyu aku lho. Sendang iki cek apike. Aku kok kepengin nyanyi. Pas kipas tandure wong tumilir tak ijo kok pas kipas lho Lirilir tandure sumilir tak ijo royo tak nggo kemantenan. kipas sampe ilir apane Oh iya. tapi bener kuwi iku lho ilir bocah angon ojo meneh rimbing kuwi rimbing lunyu mek peno meneh tiba bongkok Lunyu kopene no kanggo sebo mengko sore. Waduh, sampe meneh kepreset apa gak bongkok. oh iya. Waduh, aku kok kepingin adus. Aku wis ongkep kabeh. Tak coploke klambiku. Blang. Iki minangka piyandelku teko wong tuaku supaya aku iso balik nang kayangan. Tak dekek kene aku kabeh adus. Banyune cek seger e. Wah, kabeh dicolong wong ketokane tak pindahe ngene. Terong. Tak adus ya. Tak ciber cibur, tak ciber cibur, tak ciber cibur. Malih. Tak ciber cibur. Kusuk-kusuk cipah dilere maling tak kene tak ciper cibur tak ciper cibur bahaya iki wah kok ana kuning-kuning kentir tak rayu tak buahe colek dincalno tak ciper cibur tak ciper cibur tak ciper cibur bur selendangku nanti tolong selendangku tolong nanti ya wah gak iso mumpul nang kayangan aku mek selendangku gak ketemu mongko nang kene iki gak ana wong kula buka sayembara mek wong lanang nemokno selendangku tak aku dadi bojo mek wedok bojone tak pek sapa ya sing nemu selendangku balekno tolong Mas apa gak ketok selendangku kentir selendangmu ana nggone dhewek berarti sampean Iya. sing joko Iya. aduh kurang ajar iki selendangku kurang ajar ayo goreng Lho, piye lu kasar saya boroku piye sing nemokno selendangku mek lanang tak gawe bojo mek wedok bojone tak pek pek diepuk kon sampe goreng selendangku iki baleno oh gak iso wis salamu kan mbak saya mboro kalau itu gak kena dijilat lagi berarti sampe kate ngrabi aku iya walau cak gak apa-apa timbangan yang desa ini perlu kayangan seperti baleno selendangku aku gelem wis kadung janji utang tapi juga kena dijulat aneh saya dilat kok julat cak nya. Saiki tak balekno. Ya, suwun yo, Cak. Ya. Ini kan iso nih berdo kayangan maneh. Aduh,
kata sayang. Alah kasape nang kata cibar cibur. Cibur. Saya apa ya? Apa? Aku tanpa sampean gak iso nang kayangan maneh iya sayang. Aduh. Aja. Aku sing dicobok. Kok nek apa panjang? Ini bayu bener. Sampe. Ya. Kok kira apa? Lah kan ini kata ini. Aku yang aku lapar. Aku yo gak lapo-lapo. Tapi kenapa kok rangkul? Ya. Aku ngono, latihan. Urusan properti. Nang cedok. Urusan properti, Pak. Cedok kan apa-apa. Pecatno. Lakon, rangkul bojoku. Aduh. Sayang, ayo Rabin. Ora sayang, tidak sayang. Rabin, bojoku sayang. Jane bojomu mati. Bojomu mati. Mati. Loh, dia memang ae jare Rabin. Rabin. Ya bojomu. Rabin, gak apa-apa. Ah jelas toh. Ini lho. Kene piye? Wah, suwe. Tumu. Ya sih. Gue keren iki. Lho jarimu kan wis bosen ambek bojomu. Njaluk wong wedok sing stereo. Mas, aku mari dinyi. Sapa sing dinyi? Meremben kok aja ngono iso. Lah iso ubung-ubung bojoku kon rene. Sing ngene sapa gak kon rene? Jelasno. Ngene lho, sayang. Ngene piye? Iki aku latihan ketoprak. Jangan oleh tanggapan nduk Kalimantan. Ya. Lah iki nek gak latihan saiki, men nduk kono tutak-taktu. Tolat-tolek. Latihan ya latihan apa kok rangkul-rangkulan? Gak apa-apa lanang padha lanang kok ya. Aku wedok ya. Ora wedok. Dudu wedok. Dudu. Ya, padahal taji malu aku diampuni, Cak. Saiki ngene. Bojomu kan gak percaya. Kok gak ngandel? Engko tak jelasno ndek jero. Ngono. Ayo, tak jelasno. Kon iki kok gak iso ngerayu sih kon iki. Taji apa? Lho. Kok taji kaya kerupuk kulit kok. Lho taji mana ndi? Ya mau nang jero ngono lho. Lah sing bayari sapa? Berarti bayaran Lho kok taji? Kak, ayo bayar kulit. Lho gak iso. Lho